Nah, iki manut karo putune ya. Ora diken itu bar kapan kok kene dodol kembang. Kuwi tandha tresna kok nggih, nggih, nggih. Nggih. Oh, nampun, matur nuwun. Nggih. Luar biasa nggih. Sindenku ora tau itu ngono kuwi nyapa. Mbok duwe kanca ngono gayane dikeki ngono lho kok piye. Sesuk dikirimi karangan. Iya. Nduk, sampeyan nate nembang anu apa kuwi mari kangen. Ah, nggih. Sebul kan ate. Nggih. Lah, kuwi iki pekaramane piyai kene dipundhut karo Bapak Sumarno. Oh, nggih. Sing masih dhisik ya. Oh, nggih, nggih, Mas. Nggih nambani rasa kangene Bapak Sumarno karo warga masyarakat ing Sinom Widodo mriki. Ini macam-macam kali aku pripun, Pak? Rawuh ya. Kenapa? Nggih. Pundi ki tiange Pak Camat kali Pak Lurah? Ah nika Wah, dadan. yang dada-dada ya Allah Mak gantengnya Pak. Awas Pak, awas. Bapaknya kerja perkosa. Ayo kuwi kamu perlu taslim. Aku bosen untuk Mas Taslim. Nggih. Mari kang rumiyin monggo Mas. Diaturake bentuk niken. Yo, saking gunangipun. Yo.
gareng remenanipun ingkang klasik-klasik. Leres. Niku ning ambak